Sing dikon mepet bareng kuwi ya angel ram lho ya. Aku jane ya ngenteni. Mbah Mudin kok mendem wedokan. Weh, ora apa-apa. Wah, Mbak Mudin mendem wedokan. Lah wingi Mbak Mudin Lah sampean ki mboten paham, Mbah Mudin ki mboten tau wedokan dadine mambu wedan titik ngene wis mendem. Ngono lho genahe. Nene ki ajeng obah mawon tapi pun mboten kelar obah lho Kak Wau. Sir kula niku ajeng ken ngiser mawon. Mboten ampun. Lah kula wau sore nggih pun munggah teng dhuwur. Anakku nggere bocah manis matur nduk ngetan bali ngulon sajane kalakon adem-adem dikemuli libat pegang lowongan
Bubus pedang lojo balik belok mas yo Asmarandana nduk digarak rong ramban ya nggir. Iya. Sing sak ramban mau larase pelok slendro mau ki. Slendro iki tanduk ning pelok. Oh ngono. Mumpung gamelane slendro pelok komplit. Oh ngono mak. Mara coba dibacotake yo. Aku kepengin swara sing sangka kebon Sari Madiun. Ngono Mbak Yuku Mbak Purwaningsih. Kunjuk ana ngersane tresna budaya, para pinisepuh lan para kadang ngerdo lan para kadang taruna bengi iki sing rawuh ana ing daleme pepundhenku Bapak Kepala Desa Pengkol. Ana daleme Mbah Lurah Pengkol. Jan iki mapane ana halaman masjid. Iya, sebab daleme mangku masjid ya, Mak. Iya. Diaturake yung. Ayo, diaturke. Ya. Was bacane Kula pesungsungaken ugi kagem sedaya perangkat desa Pengkol. Iya, mligine kunjuk panjenenganipun bapak-bapak yang dari aparat kepolisian sektor Kecamatan Kauman. Oh iya, iki Pengkol iki derek Kecamatan Kauman, Mak. Iya. Semua jajaran bapak-bapak yang dari Koramil juga hadir. Alhamdulillah. Ya. Lanjut. Jeneng glali keh bulane aja lali adamane salat lima waktu
Aku bocah sing setinik-tinik sing denok debyong ana dawuh mapa yung sadurunge aku lan kowe mbacotake atur ana ngersane para stresna budaya bengi iki sing ngrawuh nduk iki mau ana pitungkas saking panjenenganipun pundenku Bapak Sunata sekalian Ibu ngono pitungkas utawa dawe apa kepengin ya kuwi wujude langening beksan gambyong ngono panjenengane kelangenane beksan gambyong Bapak Sunanta kuwi Mbah Lurah Pengkol asmane Bapak Sunanta ya Bu Lurah asmane Ibu Winarti ana ing dukuh mapan ana ing dukuh keling kene ngono ya minangkani dawuh saka ingkang hamengku ganti pepundenku Mbah Lurah Pengkol nyuwun langening beksan gambyong ditancake kadang-kadangku nyu madya laras iya sing ngaturke seniwatine adikku Diciyana adikku Nduk Utari Yana karo Mbak Sri Wahyuni ngono DJ tengah ya diaturke minangkani dawuh saking pepundenku Mbah Lurah ngersangke gambyong ya konjuk ana ngersane para pinisepuh bengi iki sing hangestreni krentek lan niat saking panjenengane yoyo diaturke ya
Wani dawe panjenenganipun Bapak Sunanta sekalian Ibu Mbah Lurah kelawan Bu Lurah kunjuk para pinisepuh lan uga para tresna budaya bengi sing rawuh ana dalem kene ngono Mak. Iki maos diaturke nggih. Iya, sing paling bakulan sing paling utama Nduk. Ayo ndak kanthi ngaturake puja puji syukur kunjuk ngersani Gusti sing Maha Agung. Karana nikmat peparinging Gusti sing mesti nampa kowe lan aku sak kanca sing amujud kesehatan jasmani lan rohani utawa lahir lan batin iki. Alhamdulillah nggih bengi iki kowe lan aku sak kanca bisa ngestuti dawuh timbalane panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pengkol sekalian Ibu. Kowe lan aku sak kanca bisa sowanana dalem kene kanthi kebak ingkang mrijengan nggih. Amin Allahumma amin yung. Sholawat lan salam ora waleh-waleh tetep dibisungsungake ana ngarsane Kanjeng Rasulullah Kanjeng Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing mus merintis umat sanga jaman pepetengan di jaman pepadang lan sing banget diarep-arep syafaat lan pitulungane besok ing dina yaumil akhir. Muga-muga aku lan kowe uga para kabeh sing rawuh ana dalem kene kabeh wae ya besok kalbu ewone umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing pikantuk syafaat lan pitulungane nggih. Amin Allahumma amin yung. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pengkol, panjenenganipun Bapak Sunanta sekalian Ibu Winarti, nimbali jenengan sak kanca wigatine apa yung netepi darpaning asepuh amiwaha Sunta Mahargya siwi ngentas pitulus atmajane pamestri. Oh ngono, ya kuwi panjenenganipun Mbak Lia Kusumaning Tias kang wis jinantuk rama kelawan Mas Hanjihan Sulfani putra dari Bapak Sujarno dan Ibu Mulyati. Ya, Desa Semanding, Kecamatan Kauman Ponorogo. Oh ngono, Mak. Panjenengane temanten sekalian, Nduk, anggone nikah wis netepi ya kuwi adat, agama adat Jawa lan uga pranataning negara. Oh ngono. Kabeh wis kacakep lan ngrancakake nggone punang temanten sekalian nikah. Pancen kepara nyata nggih. Pikantuk pangayomane Gusti Kang Maha Agung, kowe lan aku ana kene uga ora keri nyuwun ngarsane Hyang Agung muga-muga anggone ambyur ing bebrayan enggal. Temanten sekalian iki mau bisa dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Bisa menjadi keluarga yang bahagia dunia akhirat ya ma. Amin Allahumma amin. Iki hajate pernikahan. Pernikahan kuwi suatu ibadah Islam sing banget nyenengake khususé kanggo ponang temanten sekalian nggih. Ngono Mak. Pernikahan merupakan awal hidup baru, situasi baru lan uga pandangan baru kanggone temanten. Iya. Gusti Kang Maha Agung menjamin bahwa dengan nikah akan timbul ketenangan hidup dan ketentraman. Oh ngono, gumantung awake dhewe nggone nindakake. Oh ngono, Mak. Mula agamane dhewe Islam iki nganjurake nggih supaya nikah kuwi bisa dadi ibadah. Kudune diniati mengikuti sunnah Rasul. Oh ngono. Sallallahu alaihi wasallam. Dan bukan sekedar dorongan ya kuwi nafsu belaka. Oh ngono. Wong omah-omah utawa pernikahan kuwi yen to diniate suci kuwi bisa berfungsi menjadi syiar Islam dalam pengembangan kerukunan secara lebih luas dalam masyarakat. Oh ngono. Lan uga bisa dadi lantaran rumah ketepa seduluran ger utawa silaturahim ngono ya yung. Kosok baline yen to jeneng pernikahan kuwi mung adhedhasar ya kuwi hawa lan nafsu kuwi ora ana maknane, ora ana guna pedae ger. Sebab ora bakal nuwuhake katentremaning urip
Ngono. Isine mung ngongso-ngso durga ngongso. Iya, isine mung sarwa kurang wae. Ngono, Mak. Iya. Ngaturake banget panuwun yung jenengan sedhik paring piwulang kelawan aku. Bengi iki sampeyan tak derekke sowan silaturahim ana kene. Iki niat kajaba bebayang kari keng putri panjenenganipun Mbah Lurah Pengkol iki ya kuwi ngatonake nggone nandukake rasa syukur ngersane Gusti sing agelar jagat. Oh ngono, Gusti sing agelar jagat. Wujud syukur sangka panjenengane Mbah Lurah ki ora wajan ngidap-idapi. Iya. Dasare sinengguyung semua warga masyarakat sedesa Pengkol. Wah, kahanane rejo banget ya, Mak. Iki nggone asung panglipur kunjuk ana ngersane para rawuh awal nganti puncak hati cara bengi iki wajan. Iya, iki grup campursari pirang bergodo wae sing tinimbalan sowan kepungkur. Iya, pirang-pirang grup, Mak. Iya. Iki mujudake sedekah dana rasa saka ngersane Bapak Kepala Desa Pengkol kunjuk ana ngersane warga masyarakat Desa Pengkol sakiwa tengene kene. Iya, sedekah dana rasa, Mak. Muga-muga hajat lan niat saking panjenengane kang wis linambaran ikhlas lillahi taala saestu Gusti paring ijabah ambabar pagesangan sing kebak dening kabagian wilujeng donya prapting delahan nggih. Amin Allahumma amin. Yung dawuh sing sak banjure sing ndak tampa panjenenganipun Bapak Kepala Desa utawa Bapak Sunanto sekalian Ibu ya kuwi kepengin ngesik syukur sakit lan denda trimala kang ana bali wis maneh nganggo hadicara ya kuwi pangruwatan nganggo cara wayang kulit mak sing bakal ditindakake mengko bengi. Iki dawuh sing tak tampa iki mengko sewengi kudu rampung sak ngruwate. Oh ngono, Mak. Angleluri budaya Jawa ya kuwi pangruwatan nganggo cara wayang kulit tinggalane para wali biyen. Iya. Waton linambaran ikhlas lillahi taala saiki Gusti bakal paring ijabah. Bebasan apa kang cinipta teka kang pinuji mesti dadi. Amin Allahumma amin yo. Iki ana nawol akeh banget sing ana panggungan. Panjenenganipun Bapak Sutris Pengkol iki mau juga hadir. Iya, nyuwun lali janjine kagem Mbah Lurah sekeluarga. Ya, kadangku sing sangka Kerandu Mas Dita sakonco juga ada. Ya, Mbah Wosawan Pulosari juga hadir. Ya, Pak Senen Sedarat nyuwun sarung jagung pelok. Ya, larase pelok. Pak Jemikun Sedarat juga ada. Pepundenku Bapak Jarni nyuwun pepeling. Ya. Nggo ditanjakake, Mak. Iki lagon sing bernapaskan Islam dhisik. Iya, pepeling dhisik diaturke. Ya, dibawani swara kakung. Monggo Mas Putut ngaturke bawane. Iya. Minangkani dawuh saking panjenenganipun Bapak Jarni. Iya. Nyuwun pepeling. Diaturke. Ya, Mas. Ya. Sujud ingsun mring Hyang Maha Suci. Sujud ingsun mring Hyang Maha Suci. Iya, cakepane Mas Putut. Eling lamun manungsa tinita. Eling lamun manungsa tinitah. Iya. Terus manembah marang Gustine. manembah marang Gustine. Terus Binuti lan binuti lan ginayuh among kang
mati amung kanggo sanguning mati medeni ya makmu piye hanjok mring kasam purana hanjok mring kasampurnan yen imane tako yen imane tekun ya ati madhep mung sajuga ati madhep mung sajuga nora kendhat tansah hanetepi wajib nora kendhat tansah anetepi wajib terakhir Gusti paring Gusti paring ijabah amin Allahumma amin ya yo pepeling diaturke ya yo
pasukan Islam nggih. Pepeling yo minangkani dawuh saking panjenenganipun Bapak Jarnisa keluarga. Iya. Kantor para tresna bengi iki sing hadir ana halaman masjid. Ya dukuh keling kene, Mak. Ya. Bacutake, Nduk. Iya. Iki ana dawuh saking panjenenganipun Mbah Wosawan Pulosari. Mbah Wosawan Pulosari ngersake langgam buyung. Oh ngono, langgam buyung. Dibawani kunjuk panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pengkul sekeluarga. Iya. Iki saking panjenenganipun Mbah Wosawan Pulosari ugi semua rombongan yang dari Pulosari. Ya. Genti Mas Jipir sing ngaturke bawa. Ya. Ya. Bengi iki orang keri diderekke kadang-kadangku campur sari Gema Mustika. Iya. Wahyu Marta juga ada. Iya. Ugi kadangku video syuting Jack AV. Ya sing dipangarsani Mas Bowo saka Laladan Balong. Yo nderekke sowan Mak. Ya. Ya. Tanjake Mas. Ya. Rambulane sumunar dadari lintang lintang angabai tawang pating gelap biar cahayane wanciratri wis larut swara angin sumribet midet kaya gegarit manah ingkang nandang uyung. Ugi kunjuk dumateng panjenenganipun Pak Jogobaya Imam. Iya, ingkang saking Desa Seragi Sukorejo. Iya, bengi iki yo hadir. Ya. Terus Kataman loro asmara duh kusuma wilangan songo lan kalih mugi welas mbring kula garap Gema Mustika. Ya, langgame sing ngatur genduk Dwi Lestari. Ya, ya tampil kirpan Gema Mustika. Dados.
Nggih. Oh. Ya. Garap saya Pak Mas. Iki mau minangkani dawuh nggih. Wis disembadani katur Sutresna Budaya bengi iki sing hadir. Iya. Bengi iki aku diderekke dulurku lanang sing saka Pacitan. Iya, iki diselamatke wae. Ya, selamat Mas Pak Gareng tampil ke panggung. Ya. Ya, selamat datang Mas Gareng. Yuk, ya.
Mas Gareng sugeng rawuh Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged sowan teng dalemipun Bapak Kepala Desa Mbah Lurah Pengkol. Alhamdulillah Pak Sunoto Mbah luar Lurah biasa. Sunoto, luar biasa lurah Nggih. piye ta? Mbah duwe gawe nekakne bakul ora karuan kae. Kula nganti bingung. Ajeng parkir mawon bingung napa mele badhe mlebet tenggane lokasi. Bengi iki sing hadir ana kene rezekine lumantar panjenenganipun Mbah Lurah nggone tasakuran sing hebat iki. Alhamdulillah sedaya pinaringan berkah lan barokah. Amin. Mugi-mugi dados rejeki ingkang halal. Amin Allahumma amin. Jan iki tenggene keling. Keling. Mboten kados kula winginane wayangan, Mas. Ning endi? Teng Kilen mriku. Oh kene barano wayang. Nggih, Mas. Alhamdulillah. Wah, kula meh mulih. Tegese piyayi kene iki budaya banget. Wah, nglestarekake budayane dhewe wayang kulit. Lek pinakane budaya niku pun jelas. Lah iya. Aku mulai bar kok keling meh ora nggawa ndas, Mas. Nyapa? Gara-gara wayangane saiki dalange tekone sesuk. Wah, kula Pancen yo lakon to kuwi. Wah, lakon napa kula Mbah Lurah telepon, Mbah Carik telepon, Mbah Mudin iya. telepon. Wah, kula ngantes bingung. Wah, jan kok iso-iso men ngoten. Lah iya. Ngampek kok pindho-pindho reng awakmu mulih ra nggawa ndas. Oh, kula nggih wedi. Kalender kok ora padha tanggale. Nggih, mboten padha tanahe nggih. Gara-gara bibit kendang niku lho kok. Kok ya nggih alhamdulillah. Tenan nggih alhamdulillah sedaya kadang, sedaya kanca wonten ing laladan keling manggih kawilujengan ugi kebagas warasan Allahumma. Amin Allahumma amin. Jangan menir lawuhe sambel teri. Jangan menir Lawuhe sambel teri. Dulur keling muga-muga kabeh akeh rejeki. Amin Allahumma amin. Ula weling ning tengah sawah. Ula weling ning tengah sawah. Dulur keling muga kabeh pinaringan berkah. Amin. Alhamdulillah menika saged sowan tenggene Mbah Lurah. Kula pun wapal lek daerah keling niki mulai Pak RT Ripin niku. Terus Mbah Kasun. Mbah Kasun Terus keling. Mbah Wo sing sepuh. Terus Mbah Kami tuwa Kilen mriku. Wapal sing kula apalne siji kula. Apa wi? Sing tukang gawe wedang. Sapa? Yu Jainem. Kok apal Wapal karo Yu Jainem jan priyatune gedhi. Mluwaku ngono inuk. Delala nyemoni lek jenengan wau kan nggih Pak anu napa kopine kan nggih biasa legi ngoten. Tebo aku ya blas ora kei gula. Gara-gara Yu Jainem iki lho. Kula kok nggih gemreget teng mriki. Nggih alhamdulillah niki kempal manunggal mboten namung panjenenganipun beliau Bapak Ketua RT, Ketua RW, sedaya masyarakat wonten ing Laladan Keling, sedaya masyarakat wonten ing Laladan Pengkol, kempal manunggal dalu menika wungon wonten dalemipun Mbah Lurah. Pancen yatim Mbah Lurah iki suka hiburan marang warga masyarakat Pengkol khususnya. Sore mau paring dawuh. Leres. Iki temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman panjenenganipun Mbak Yu kula Dik Lia Kusumaning Tias. Mbak Lia Kusumaning Tias. Nggih kalih priyantun kakung mriku panjenenganipun Mas Hanjihan Sulfani. Ingkang mijil saking Laladan Jalan Flores Semanding Kecamatan Kauman Kabupaten Ponorogo. Ya. Alhamdulillah dongane muga-muga dados keluarga sakinah mawadah warohmah. Amin Allahumma amin. Aja kaya Yu Jainem. Piye? Ketok eneng arep ning wayang bojone kon mulih sik. Gara-gara Yu Jainem ngeten iki kok ya jan tenanan kok nggih. Alhamdulillah niki. Piyayi kene semangat kabeh, Mas. Semangat. Mula teng mriki niki dasare napa to priyantun Pengkol, priyantun Keling kok sugih-sugih. Soale niki priyantun Pengkol niku nuwun sewu dasarane pendidikan.
pendidikan lendihane agama. Dasare pendidikan Lendih. lendihane agama. Agama kula priyantun pengkol niku khusus menika dados priyantun ingkang sugih-sugih. Kathah sedaya samudayanipun usahane hebat. Rezekine barokah. Sawahe ya dombo-ombo. Wis ora nek jenenge wong dolanan jiki ora nek. Klothuk ora nek. Udu nomer ora nek. Eneke gur siji Mas. Apa? Titip. Padha ae ta. Aku sing marayo sarnu kulon kono. Kok woke Nur sewu kula ki kadang kula Mas Sarnu kilan niku saestu. Niku bolos selawatan nek kalih kula Pak. Nggih selawatan. Rebanan ta? Wow, rebanan ngeten tiyang sekawan Pak nggih. Tipunge niku mboten damel hadroh. Napa? Nggih ceki Pak nggih. Alhamdulillah Pak Sarnu menika manggenipun wonten ing Pengkol Tengah. Wau sampun pesen niki kula nyuwun lagonipun Podang Kuning. Ya, aku dileksanani. Nggih, ugi menika panjenenganipun Buyut Jumikun. Pak Jikun, Buyut Jikun pengrajin gamelan. Niki teng Paju sedaya pengrajin gamelan menika rawuh mriki. Mbah Jikun Paju rawuh? Rawuh mriki. Alhamdulillah. Sak putu wayah, sak mboke, sak ndok-ndoke paribasane tumplek-blek teng mriki, Pak. Mugi-mugi Mbah Jikun sekeluarga tetap sehat. Alhamdulillah. Pengrajin Paju gamelan juga sukses semua. Amin ya robbal alamin. Ya mung siji wae kok urung wayangan to. Ya urung wancine. Nggih, alhamdulillah. Kang Gareng. Wonten dawuh, Mas. Kadang-kadang Seniwati Madyolara sing nderekke sowan bengi iki. Kathah sanget. Tampil ke depan semua. Serbuki Mataraman ya. Nggih, monggo. Oh ya. Oh lah. Dua. Lolo. Cake. Niki ditepungne setunggal mboko setunggal. Ya, Seniwati Madyolaras. Ingkang sing mriki dhewe, bocah sing menik-menik, bocah sing ayu-ayu. Gondele biasane kancane putih-putih rupane ireng. Asmane Mbak Dwije. Angka 2. Wah, jan iki sing kemajuan. Gede mlenuk kaya Yujaikem kuwi mau. Resis Yudainem kuwi kaya iki. Niki asmanipun Mbak Dwi Lestari. Nggih. Bacut sing mriki priyantune sembodo gedhe dhuwur, ayu gandes luwes, mijil saking laladan Sumarata Jambon rada kidul sithik. Ngoten. Niki Mbak Utari Gondo Paeran. Mbak Utari Gondo Paeran. Rada teng mriki lek sangka pasar pundi nih kok Mas? Pas Badekan ngidul dak jembatan rada ndledek sithik ngiwa. Niki Mbak Sri Wahyuni. Kok enek ndledeke, Mbak? Nggih menggok sithik ngoten kok nggih. Mbak Sri Wahyuni. Bablas sing mriki nuwun sewu. Dulur kula wedok iki sing ayune tanpa upama. Ya Allah, ngono ae nesu. Ngono kok iso nesu lho. Oh nggih, asmanipun Mbak Purwaningsih. Menika ingkang saking laladan Madiun. Kecamatan Kebon Sari Madiun. Madiun. Jan. Terus sing keri dhewe. Sayang. I love you sayang. Sayang ya. Iki wah aku kabeh moh aku. Aku lara tetep siki. Nuwun sewu niki asmanipun Bu Kayu. Niki nuwun sewu lek sedaya niki kanca-kanca kula khusus spesial sing setunggal niki Bu Kayu niki gendaan kula.
sing telaten ya mboke ya. Allah. Ngene iki lho nuwun sewu kok gemese mboten umum. Mak Cange monggo ditanjakne nggih. Minangkani dawuh saking Bu Lurah nyuwun prau layar. Nggih, monggo. Ya, ditanjake Gema Mustika. Mati laras berpacu dalam melodi musik. Kumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling ngerti budaya kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling ngerti budaya Sumbangun. Kembali ke tempat. Nggih, wah jian. Lah pun jumeneng ngeten iki presiden jumeneng ngeten iki pen ketara semangate. Mula wong dulur-dulur Ponorogo ki paribasane panen kacang ngundang wayang. Panen pari ngundang wayang. Apa meneh wong duwe gawe mesti ngundang wayang. Pancen piyai Ponorogo budaya banget. Leres. Mas Gareng, semua pecinta kesenian wayang kulit. Nggih, wah jan niki wau nggih pikantuk dawuh saking panjenenganipun beliau Bapak Lurah, Mbah Lurah. Menika panjenenganipun Mbah Mudin. Menika badhe pisumbang lelagon. Nggih, kula nyumanggake jenengan sak menika napa. Ya sak menika to. Sak menika nggih. Monggo Pak Mudin. Turuk. Bojo dumateng panjenenganipun Mbah Mudin Pingkol. Monggo enggal-enggal minggah pepanggungan. Pikantuk dawuh saking panjenenganipun beliau Bapak Sunoto, Kepala Desa Pingkol Ponorogo. Mbah Mudin, monggo Mbah Mudin. Pripun Mbah Mudin? Kersa ora Mas Heri? Utari. Ayo dong. Tampil ke depan. Wah, nembe mawon menika. Tidak, niki Mbah Mudin. Wah, jan alhamdulillah. Dek Utari ora apa-apa nduk wis ndang. Nduk. Monggo Mbah Mudin. Monggo. Mbah Mudin.
Wilujeng dalu Mbak Mudin. Bah, monggo. Nggih, wilujeng dalu. Caket kali jange. Nggih, nggih. Pangapunten niki diplekodo Mbak Lurah. Ora sengaja. Oh, kula nggih. Kula ampun meh mulih. Ya ngeten kok kuntur. Pangapunten. Pak Bani, sekecakne. Nuwun pangapunten sedaya ingkang rawuh. Niki Nggih. kula mboten iso nyanyi kok nyanyike piye? Mboten kula namung pikantuk dawuh Mbah Sunata lho kula nggih. Kula malah mboten jenengan mboten kula. Nggih nuwun pangapunten sedaya nggih. Nggih, nggih. Niki kula maju wonten mriki nggih namung nderek Mbah Lurah. Nggih. Namung badhe ngaturaken dumateng sedaya ingkang rawuh. Niki Mbah Lurah dalu niki kathah sedekah dhateng panjenengan sedaya. Nggih, nggih, nggih. Amin. Kirose nggak senenge wong kuwi sedekah. Ngoten nggih, Pak. Nggih, Leres, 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 leres. bener nggih. Nggih, Mbak Mudin, nggih. Bocangik ngoten nggih. Nggih, terus Mbak Mudin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi sedekahipun Mbah Lurah ingkang kathah mugi sumrambah utawi mahanani dumateng putranipun kekalih ingkang nembe kewala kawisuda. Nggih. Kadhaupaken ngoten nggih. Nggih. Mugi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, Amin, Allahumma ya Rabbal amin. Nah, niki didampingi kalian Wis entek Mbak apalane Utari. ya ukur kuwi. Nggih. Mboten nembang Mbah. Nggih. Wong niki pun kula jejeri kali Mbak Utari monggo jenengan napakne Mbah Mudin terserah. Lah niki nek nyumbang ajeng nyumbang lagu napa kula mboten iso. Walah pun to, apa jenengan Mbah Mudin. Tapi kula lek jejer kalih anu ngeten iki tiyang-tiyangku sami ngarani. Ngopo pripun? Lah malih niki jejer kula berarti kan ndek kula. Nggih pripun? Nggih. Wong lanang ki ndek dhuwur niku jog-jogane padha. Nggih. Lara-larae wong kula niki ajeng bagian dhuwur kula pas tilem dadi ndek mawon jejer kalih sinten nggih paling ndek kula. Mboten napa-napa Mbah. Nggih. Ngersakaken menapa menika. Nggih, nuwun pangapunten apa ya sing iso ngono. Oh nggih, Wap. Oh nggih. Apa? Mbah Mudin nak mendem wedokan. Weh, ora apa-apa. Wah, Mbak Mudin mendem wedokan. Lah wingi Mbak Mudin ra Lah sampean ki mboten paham, Mbah Mudin ki mboten tau wedan dadine mambu wedan titik ngene wis mendem. Ngono lho genahe. Oh, jos. Kula kinten nek mangku purel. Dadi rodok cedhek titik ngene wis Wis mendem ya, mendem. Adoh wae ana Mbah. Pangapunten. Nggih, Saiki nggih. napa menika? Apa ta sing tak nokne iki? Monggo, langgam ya kena. Langgam kena, dangdut Dia nggih bawa kena. napa? Saben bengi. Oh, capek gunung. Weh. Mboten jaluk dijenggleng. Tenan Bud, dang jengleken Mbah Mudin. Lah niku kula pasrahne Pak Gareng. Oh lah, oleh kula pun biasa. Lah nggih carane pun biasa kula pasrahi kula mboten nate mengke kleru wayahe maju malah mundur ora pas. Boten Pak, niku malah suasanane beda. Nggih, kula kalih garing Pripun? pripun malih. Pripun? Bocangke pripun? Inggih jenengan Jos. sing jenggleng. Jos jenengan. Ya lanjut. Mangga. Nggih. Nggih piye nggih? Nano. Nyawang Ya, ya, ya. Yo. Jenengan obahke sithik mawon to Mbah. Oh, mosok Saiki kula mawon penake. mboten napa-napa lho. Kula niki jane nggih ajeng obah mawon tapi pun mboten kelar obah kan Pak. Sir kula niku ajeng ken ngiser mawon. Mboten sampun. Lah kula wau sore nggih pun munggah teng dhuwur. Utari Piye Mas? biasane. Ndelok obahe Mbah Mudin coba. Biasane. Piye? Kula dingene ora iso obah lho. Ya dijeglek Lek dingene gak iso obah. Oh, ngoten. Oh, ut Piye Mas? tokno wae engko obah dhewe. Oh, ngono. Engke terus ya piye? Wah, neng nanang Yen memacang jajal awakmu. Jajal awakmu. Goyang ut, jajal ut. Mbah Mudin digoyang ut. Piye? Ngene. malah kok rusuhi ra sida muni. Oh, ya wis. Kok tak menang wis. Iwat Mung karo janur kuning. Iya. Hop. Kados
niki lho, Mbak. Lek sing jenggleng jenengan lho ya pas, tapi lek sing jenggleng kula mengke mboten pas. Kados niki lho. Cobi jenengan jajal sepisan mawon, Mbak. Mbak Mudin pun lho. Mboten kelar. Pun to, mboten penak-penak, Mbak. Pun to penak-penak. Mbak Mudin wis pasrah. Ut rada Kula pun sarono. pasrah jenengan pun pasrah. Sarono to Ut, ya Allah Ut. Rada pepetno kan mari-mari gelem to, ya Allah. Nempun aku Sing dikon mepet bareng kuwi ya angel ram lho ya. Aku Ya jane ya ngenteni. Kono-kono mepet. Ati niki lho Mbak Mudin. Iya. Rada mepet kali Mbak Utari, Mbak Utin. Kula nek digeret mboten turun tapi lek mara dhewe gelem. Nah, ngeten niki lho Mbah Mudin ki. Awakmu kurang satset to terano. Ndang di ngono lho. Terus piye Mang? Kembang. Kembang Sren, pae Anu Mbak Mudin. Dipas nerien, Mbak. Dipas nerien. Pase mung sakmono kuwi jare ora jujul. Ora. Wis pas wingi berarti. Wis diune Mbah Mudin sakmoten. kembang wae wetuk. Jeneng ngono ta? Ya, pas pokoke sip niki. Gunung. Mboten pengen sangat. Iya. Terus. Ya. Kula lali lho gampang agek bar pas ngene ya diseneni bojoku jereke urung gampang lali kula niki. Cobi jenengan mriki kula tak mriku mbok menawa lek teng mriki langsung eling mawon Mbak Mudin cobi Mbak. Oh iya. Cobi ganti gon ke ya. Pacita. Nah niki. Woi. Monggo Mbak Mudin. Kowe kok penakan? Mbak Mudin. Lah kula ngene garenge lha penak aku agak kenek, gak iso. Lah kurang mepet Masa kulo. tak pengen ya? Ora iso. Enggak, Mbak. Monggo Mbak Mboten, Dulan mboten. Rita, Mbak Mudin monggo dak ritut kita. Iya. Iya kena. Ora kenek. Iya. Pun to alon-alon mengke kan krasa to Mbak Malah Mudin. kaya bayi Mbak digiling. Mudin ra gelem. Mas aku kaya bayi bar didulang. Panas udan Jine piye Mas? Janjine kapi. Aja ngecok-ngecok, aja ngecek-ngecek. Ora. Monggo Mbak Mudin. najan Panas udan Rin, Mbak. Lah ngono tang dibenakne kan mang ya ora lali no. Aku ki gampang lali. Diterusne jenengan. Terus Ut. Aku pun tak nyerah mawon. Nggih, mboten sanyerah pun jajal melih kedil-kedil. Alah, penake ra umum kok ya. Ya. Iya, kaya bayi didulang ya. Ayo Ut. Panas. Panas udan aleng-aleng caping gunung Ole, tudeng tak gentu. Mboten pengen Mbah Mudin, penake kaya. Tapi kula mboten iso. Pangapunten niki mbeto tisu kula tisoni napa nisu piyambak. Mbah Mudin ki lek kon jenggrek mboten kersa malah arep nisoni penyanyi. Niki lah ketara guwilan nggo kula can mawon. Ya, ndang manut Ut, manut.
Timbangane aku ki ya rada mesake lah Akhirnya ndinget gambar amplop. kepaduan. Nggih, terus mawon. Oh, kowe to gambar amplop engko. Oh ya. Oh, mboten enten amplope niku wau. Nggih. Tak kira gambar amplop. Pak kok malah njaluk nyang mburi. Oh ya. Nggih terus ni mawon. Nah. Monggo pangapunten niki diterusaken mawon. Kula sajake rada ndang kebengen. Nggih pun to kok ya. Ampun, beksa riyen mungkin, Mbak. Beksa Beksa sik. Beksa riyin. Mungkin Manut jenengan- mawon. mungkin Nggih jenengan- manut mawon timbang diperkosa. Mungkin jenengan kondur riyen ndak sawanen. Enggak. Ya. Latihan wadon sarta. Swara suling kumandang suarane jenang gelali kek gulane aja lali agamane salat limang waktu monggo beksa Mbak Mutin Ya, bablas kelanggane.
Mbah Mudin. Ya, Nduk Matur Utari tetap berdiri. nuwun nggih. Iya. Kados ngaten iki wonten. Matur suwun Mbah Mudin. Saged dipun tampi kadang sedaya para pamirsa. Nggih. Menika Nggih. nggih namung perkotoan saking Mbah Lurah. Matur nuwun Mbah Lurah. Nggih. Nggih. Nuwun Mbah Mudin. Sembah nuwun Mbah Mudin, sembah nuwun Mbah Nggih, Mudin. mugi-mugi tetep sehat, Mbah Mudin. Nggih, amin, amin. Amin. Nggih. Nduk Utari. Nggih. Nggih, Mas Gareng. Niki wonten dawuh saka kadang-kadang sing lumantar nawala, dulur-dulur saka Balong nyuwun sarung jagung. Oh, ngaten nggih. Ya. Menika nggih wonten pamundutan. Heeh. Nyuwun gending sesideman. Heeh. Gending katur Mas Mulyono Sambit nggih. Nggih, Mas Mulyono Sambit. Nggih. Heeh. Engko diaturke. Saking Pak Win Kunti. Oh, saking Pak Win Kunti. Saking Pak Win Kunti. Pak Win Kunti juga hadir. Nggih. Saweranipun Ya. sampun masuk. Nggih. Ah, Mugi niki wonten alhamdulillah. request Mak Cange. Heeh. Niki request kembang kangen. Kembang rawe. Heeh. Nyidam sari Mm-mm. dari Mbah Senan. Nggih. Saking Mbah Senan nyuwun Nggih. nyidam sari. Kalih kembang kangen. Asline niku tembang Tembang kangen. kangen. Nggih. Ya. Ayo diaturke sarung jagung dhisik. Nggih, Ya. monggo. Heeh. Ya. Ya, langsung. Ah. Ya. Ya.
Matur suwun Nduk Utari minangkani dawuh ki mau dulur-dulur sing saka sedarat. Nggih. Bapak Senen lan Bapak Jemikun sing hadir. Iki wonten niku wau sarung jagung. Mbak Sri Wahyuni dan Mbak Purwaningsih tampil depan sebagai mata lampu. Nggih. Duduk. Duk, duk, duk. Wilujeng dalu Mbak Purwaningsih, Mbak Sri Wahyuni. Sugeng dalu Mbak Limbo. Kang Gareng. Wonten dawuh. Iki mau minangkani dawuh-dawuh sing saka kadang-kadang akeh banget. Nggih, wonten podang kuning nyuwun dibawani Mas Putut. Niki nggih kersanipun jengkar saking Palenggahan Mas Putut. Oh ngono. Nggih. Nggih niki kersanipun niki request saking Laladan Pengkol Tengah. Oh saking dulur Pengkol Tengah. Nggih, alhamdulillah nggih. Monggo jumeneng Mas Putut. Iya Mas. Nggih, monggo. Weh, jan tenan niki. Mbak Purwaningsih kalih Mbak Sri Wahyuni. Nggih, sak bibare menika mengke Pak Win. Nggih, niki dawuhipun Pak Win nggih. Jan. Nggih. Nggih, Wilujeng dalu Mas Putut. Oh, jan tenan kok nggih. Ya dadak bleset barang kok ya. Jadi wilujeng dalu Pak Limbo. Nggih. Nggih. Minangkani dawuh saking dulur Pengkol Tengah. Nggih. Bapak Sarno. Pak Sarnu Yun nggih. podang kuning. Nggih. Ya langsung dibawani Mas. Nggih, monggo. Rasane wong nandang tresno rina wengi tak goleki ora mando saya ndatra kapranan si podang kuning Ya. Terus kalamun bisa nyanding ibu bungahing rasaku sereti prasaja yen asih podang dudut ati terus tak serahanani sun pikat puluting bendo ya podang kuning dados. Ya. Yo.
Yuk.
Matur suwun Mas Budut, Mbak Purwaningsih, Mbak Mbak Pur- Sri. Wah, Yuni. Minangkani panunjutan saking panjenenganipun Pak Sarno. Tesih kuwata sanget request Oke. saking manten nggih dangdut Nduk wonten. DJ, ya. Nggih. Tampil ke depan. Nggih, monggo. Sepati Mas. Gema Mustika. Mustika. Ganjel to, ganjel. Ganjel to. Ganjel Iya. to, ganjel. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Wilujeng dalu Nduk Dwi. Ganjel, ganjel. Apane? Kok ganjel to kok saiki. Oh, nggih. Ya dongake temanten dhisik, DJ. Ya, diucapkan untuk temanten berdua selamat Ah. menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang mawaddah dan warahmah. Amin Allahumma amin. Mbak Cepet Lia Kusumaning dikasih Tias. omongan yang soleh dan soleha. Amin. Amin ya robbal alamin. Iki hajate Mbah Lurah. Mbak Lurah Pengkol. Mbah Lurah Bengkol, Nduk. Nggih. Minangkani dawuh Cek. niki wau wonten khusus mempelai putri. Heeh. Niki Mbak DJ kang nyanyekne Heeh. ngoten. Niki nyuwune lagune dangdut terserah. Heeh. Ngoten. Wah, jan kok ya. Ya. Ya, Gema Mustika. Cek. Rolas. Ya. Lagune Rolas Mas niki. Nggih. Rolas. Semata-mata yang itu. Nggih. Rolas nggih. Monggo, Mbak Monggo. Dwi Jayanti. Ya, makasih ya. Ada check off it. Anane mung tresno. Ra iso ngukur kurang kesadaranku. Kekarepanku yen pancen dadi siji. Iso umat lan baturi. Kekanti sunganti Wahyu Marta. Check out video syuting. Masih ada Mas Bowo.
Rupane mung tresno kalewo. Mbak Dwi Jayanti tetap Tetap berdiri. disusul Dwi Lestari. Ya. Nah, nggih, monggo Mbak Dwi langsung berdiri. Heeh. Wah, jan tenan lho niki. Loro ki duo Dwi. Heeh. Nggih, wah. Nggih, sitok Dwi Lestari sing siji Dwi J. Ah. Nggih. Lagune diaturake kadang-kadang sinuman juruladi. Heeh. Nggih. Iki mawono panyuwun lali janjine Mas Gareng. Nggih. Saking Dino Minggu. saking Bapak Sutris Pengkol. Nggih, monggo dipinangani. Heeh. Nggih. Mas Gareng, Wonten dawuh. engko dawuh sangka Pak Win diaturke wanci gara-gara. Nggih, nggih dawuh, Mas, monggo. Netepi kewajiban nggih. Ayo yung tak derekke yung.